Kalau teng mriki namung badhe matur bahwa khazanah Islam, pilihan-pilihan ibadah kados Mbah Nafek niku kathah sanget. Kula niku mboten nate gadah kenangan kalian Mbah Nafek kecuali guyon. Teng pundi mawon nggih guyon. Bapak kula nggih teng pundi mawon guyon. Manhaji nggih dados ibadah. Serius nggih wonten manhaji. Kula gadah sekian bukti riwayat teng Ihya niku wonten riwayat Inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Nah, riwayat teng kitab Hilyatul Auliya ditambahi inna min khiyari ummati fi ma nabba'ani al malaul a'la. Qauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Termasuk umat-umat pilihane Allah iku umat sing nak guyu ku banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Terus Mas Nazif nak guyu banter, senajan to ora dadi menteri agama. Saking syukure. Sakwise radi do mutung perkara menteri agama niku kula teng putih-putih cerita. Termasuk teng ngarepe Pak Said Akil. Semua kita ini membantu Indonesia. Terus apa artinya menteri pertanian kalau petani tidak nanam nopo? Pangan. Artinya ketahanan pangan ini karena petani nandur pari nopo karena menteri pertanian? Karena petani nandur nopo? Keberlangsungan agama ini karena kiai gelem mulang apa karena menteri agama? Jadi justru berharap menteri itu kan menggantungkan agama pada menteri. Agama ini sudah jalan, bahkan sebelum ada negara ini agama sudah jalan. Artinya semua kita ini bantu keberlangsungan agama, tata pangan, juga menteri pertahanan. Orang tidak konflik itu karena menteri pertahanan apa nasi, oh, kon ngalah, kon ngempet. Kita tidak konflik karena nasihat leluhur kon ngalah kan apa ngempet wal kadzimin. Jadi kontribusi kultur pada negara ini luar biasa. Lalu kultur yang sudah ada ini oleh negara dimanage, ada menterinya, ada ketuanya. Tapi sebetulnya ini itu tidak mengalahkan jasa masyarakat. Nah, bila perlu diarani masyarakat. Artinya mulai riyen niku Nabi cara menanamkan kita itu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Jadi kita stabil karena kita punya mental wal afina anin nas. Nak cocok ngempet. Kita punya ketahanan pangan karena para petani nanam padi. Keberlangsungan agama karena yang alim gelem mulang. Senajan to dipaksa kon sak jam setengah. Wah. Nah, kita terbiasa sudah melakukan kebaikan karena perintah Allah dan Rasul. Lalu negara modern bikin otoritas. Ini menteri agama, ini menteri pertahanan, menteri apa. Itu bawaan modern. Tapi kalau bawaan agama adalah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an. Terus pados, nah, pilihan-pilihan kados Mbah Nafek ceria itu. Banyak ulama dulu yang kalau tidak guyon, tidak rileks itu malu sama Allah. Kok koyok gak ridho. Misalnya saya dikasih rumah Mas Nadif gratisan, dikai mangan, terus mangan mbek merengut, kira-kira sing ngekeki mangkel to ora? Kok koyok ora pati matur nuwun kan ngoten. Tapi nak manganku mbek seneng ning omah kita seneng, sing ngekeki kan ya seneng. Lah orang gak Mbah Nafek itu guyon terus karena untuk menjadi khiyari ummati kata Rasulullah, untuk menjadi umat pilihanku iku qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu banter-banter saking yakine rahmate. Tapi wonten syarat kedua, wa yabkuna sirran min khaufi adzabi. Tapi nak bengi kudu nangis. Pas dhewean ning ngarepe pangeran. Joko ya sakniki ning ngarepe wong akeh nangis bareng disangoni ning kamar guyu. Niku ora masalah secara sanad agak masalah niku. Niku secara sanad niku mboten nyindir sinten-sinten nggih biasa mawon. Terus jadi ada sekian manhaj ya. Kalau saya katakan teori kok mereka wong liberal, jadi kita arani manhaj. Jadi manhaj itu gimana nih rodok teori. Ada sekian manhaji, orang-orang soleh dulu jadi wali itu barokahnya seneng. Nah caranya seneng gimana? Satu pakai ilmu hakikat. Ilmu hakikat bahwa alam raya ini pun dikersakno Pangeran pun ngeten iki. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli napa an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Teori hakikat kedua adalah sifat Allah itu pasti muathir, sifat Allah itu pasti aktif. Kalau sifat Allah pasti aktif, pasti objeknya itu otomatis aktif. Dan Allah mensifati dirinya وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه lan satemene Allah Taala iku أضحك, iku maringi iso guyu sapa Allah. Jadi donya mbok ruwet kaya apa, niku wong tetep iso guyu karena Allah kalau punya sifat pasti nafidah. Misalnya Allah punya sifat Ar-Razzaq, mesti orang berstatus marzuk, dapat rezeki. Makanya banyak ulama yang nggak suka mikir detail-detail. Saya termasuk kiai yang nggak suka mikir nasibnya Islam di Indonesia. Karena Allah mensifati dirinya Al-Hadi, penunjuk. Pasti ini aktif إلى يوم القيامة. Sebab itu wis ditinggal Nabi, ditinggal Wali Songo, ditinggal Mbah Sahal, ditinggal Mbah Dolah, ditinggal Mbah Mutamakin. Agama tetap jalan. Senajan sing mimpin nggih Mas Nadhif, kula bareng ngeten iki, paham. Itu bukan karena hebatnya Mas Nadhif, memang Allah Al-Hadi. Allah kalau Allah Al-Hadi, pasti masyarakat menjadi Al-Mahdiyin yang mendapat petunjuk. Karena sifat Allah nafidzah, mu'athirah. Jadi ra usah pikir nemen-nemen donya. Sebab itu gak mikir itu kadang bagian dari cara jadi wali. Jadi nak sampean daftar wali, di antara aturan itu دع التدبير, دع ninggal sira التدبير ing ngatur donya. فما قام به غيرك لا تقم به نفسك. Donya wis diurusi Pangeran, ra usah melo-melo. Akhirnya kata mantu dablek gitu mriki niki lha. Terus kendablekan Mas Nadif itu bagian dari pendaftaran wali ini karena tadi دع التدبير, kon donya iki kenapa? Ngembar. Saya gak ada cerita. Nah, Mbah Nafek termasuk tiang sing mboten kersa mikir serius-serius. Angger pek kula nggih guyon. Bapak kula Kiai Nur Salim, muridipun Mbah Dolah. Niku nggih guyon ngantos sampai kapundhut itu tesih guyon. Umar bin Abdul Aziz badhe kapundhut tesih guyon. "Lapo aku mbok tangisi? Lah, jenengan badhe mati. Lah, memang nak mati memordi." إلى خير مذهوب إليه. Ke zat yang sebaik-baiknya zat untuk kita tuju, yaitu Allah Arhamur Rahimin. Mbek kowe tambah ruwet. Jadi serilek itu lama dulu. Memang aku nak mati pe merondi. Coba kalau sampean mati itu kemana? Ke zat Allah. Allah itu siapa? Ar-Rahmanur Rahim. أرحم الراحمين، خير الغافرين. Semuanya yang terbaik. Jadi santai mau Umar bin Abdul Aziz itu mati. Sampean mesti gak wani itu. Itu bagian dari kaifiyah, kaifiyah muamalah ma Allah dengan cara yang elegan, yaitu ceria. Jadi pilihan Mbah Nafek seperti itu. Saya senang sekali sama beliau. Saya sering guyon. Tapi guyon yang karena من سعة apa? من سعة رحمة. Terus kula suwun manjan iki di acara hormat Mbah Nafek, semoga pokoke dadi wong Islam sing seneng. Wis seneng cek nganggo cara sing salah lah, sing mletel lah, sing penting seneng. Itu ada wali itu agak kacau, tapi dungane ku kacau, tapi mustajab. Sama tak ijazahi, tapi aja lakoni. Mereka nak ngelakoni iku copy paste, iku jenis jiplak. Itu kalau dalam dunia kampus plagiat, itu ditolak itu. Ada seorang wali datang ke Rasulullah SAW di Raudhah. "Ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Jika saya menjadi soleh, maka سر حبيبك, maka kekasih jenengan senang. وحزن عدوك, musuh Anda susah, musuh engkau susah." Kalau seseorang soleh, yang cinta itu Rasulullah. Saya ulang lagi ya. "Ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Jika saya soleh, maka kekasihmu senang. Yang susah se. Tapi jika saya jadi orang zalim, orang fasik, kekasihmu susah. Yang seneng setan, musuhmu. Bon, jenengan milih mawon, nyenengno kekasih jenengan, nopo nyenengno musuhnya jenengan?" Ya gak mungkin kan Pangeran kok kepengen nyenengno setan. Ya soleh wes, soleh soleh. Jadi ya ono donga rada teroris. Ya apapun itu, yang penting kowe dadi seneng mbek Pangeran. Mulane kula nak donga iku rapati tenanan, gue yakin mandi. Mboten krana nyepelekno donga mboten, tapi yakin mandi. Dengan status Allah Al-Mujib. Dengan status Rasulullah sing شفيع خلقه بالمؤمنين رءوف رحيم. Banyak ulama juga, ulama dulu banyak kalau donga rapati tenanan, ditakoki, "Kenapa rapati tenanan?" "Aku wis didongakno Kanjeng Nabi. Iki mau formalitas tok. Sing mandi ku dongane Kanjeng. Kanjeng Nabi wis donga اللهم ارحم أمتي أمتي أمتي. Siku wae sing mandi. Iki mau formalitas tok." Nah, sampean gak gayane khusyuk tapi ora roh betapa sektine dongane Nabi. "Kenapa kok donga tenanan?" "Wah, ora repot." "Repot piye? Didongani Kanjeng Nabi kok repot?" Maksud kula, nak sampean. Jenis wong sing ra serius cara berpikir seperti itu. Bukan tidak serius karena tasahul, karena tahawun, karena istighfar. Tapi kita santai karena yakin Allah Al-Hadi. Kalau Allah Al-Hadi, maka sifat ini akan efektif ila yaumil qiyamah. Mulane dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq la yadurruhum man khalafahum. Bagian riwayat, la yadurruhum man nawa'ahum. Selalu kelompok umatku akan selalu zahirina 'alal haq, membela mati-matian kebenaran. Coba Uni Soviet kayak apa, negara komunis 100 tahun. Ketika ada persemakmuran langsung jadi Uzbek, Cechnya Tajikistan. Kita dijajah Belanda 350 tahun. Tahu ono tragedi PKI. Tapi sekarang santri kayak apa? Malah ono hari santri bareng. Bareng wis mulya ora menteri, bingung ya. Tapi betapa karena agama ini diurus Allah, kita melalui fase kayak apa saja, tetap agama ini jalan. Kenapa? Karena Allah Al-Hadi. Sifatullah pasti nafidah, pasti muas. Kalau terusaken. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah itu zat sing maringi guyu. Kita tahu sifat Allah itu pasti nafidah, pasti muathirah. Sebab itu wong sumpek kaya apa, kata jenengan kabeh, saya yakin sing gadah utang nggih kathah. Wae guyu ya tetep guyu. Bahkan cerita diamuk bojone mbek kancane ya guyu. Padahal pas ning omah ya wedi tenan. Tapi kok cerita kancane iku ya guyu. Wah, mau piring dibuang seru ya. Iku pas dibanting piringnya ya susah. Paling kejadiannya 5 menit. Cerita mbek kancane berjam-jam. Wah, bojoku nek ngamuk jos. Piring dibuang pokoke hebat. Guyu. Akeh diguyu mbek susah. Terus sing sitok nambah, yo, nak bojoku gak ngono. Nak mangkel minggat. Wah, akhirnya guyon. Iku saking hebatnya Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah sekali punya sifat tuh nafidah. Sehingga dirinya al hidayat ini akan ada ila yaumil qiyamah. Makanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau mimpin sukses, sangat sukses. Itu banyak Sayyidina Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, kalau jalan-jalan itu diprovokasi. Mbok abamu disuwun suksesi. Kersane kepemimpinan ini berjalan tanpa konflik karena ditunjuk oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Pertama Abdullah bin Umar itu mengabaikan itu, tapi lama-lama mereka mendesak dengan analogi begini. Analogi itu kias begini. Kalau ada penggembala kambing, kemudian kambingnya yang 100 itu di hutan atau di padang rumput, terus ditinggal gelanggang. Menurut pendapat Anda, penggembala ini dosa enggak? Karena yudhayi'u, karena menyia-nyiakan kambing-kambing itu. Oh iya. Fa ummatu Muhammad a'dhamu minal ghunam. Umatnya Muhammad itu lebih serius ketimbang urusan apa? Kambing. Kok enak Umar wis tuwa mati tinggal gelanggang, enggak diatur suksesinya. Usul itu ditawarkan ke Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sempat kepikiran, koyo iyo. Tapi lama-lama Umar bangkit ketika gerah. Oh, enggak jadi. Saya tetap enggak mau mikir Islam seperti ini. Karena agama ini milik Allah. Wala yudayyi Allah khilafatahu wala dinahu wala kada wa kada. Allah tidak akan membiarkan agama ini. Terus bagian dari iman adalah wong kadang ora oleh mikir detail. Karena sifatnya Allah pasti aktif. Coba jenengan pirsa kan, agama ini pernah ditinggal Sayyidul Khalqi, Akramul Anbiya wal Mursalin. Nggih jalan. Ditinggal para sahabat nggih jalan. Wali Songo iku wis alim keramat, nasabe nggih top. Saiki disaingi mudin, panduane kompilasi hukum Islam. Iku ya agama jalan. Dhisik tanah ijek ombo, wong sering kelaparan kurang beras. Saiki tanah entek nggo omah, wong nggih luweh luweh. Karena Allah mensifati dirinya Ar-Razzaq. Dan sifatnya Allah pasti nafidah, pasti mu'athirah. Terus kalau suwun manhaj-manhaj kados Mbah Nafek, ceria, apa, bukan berarti nggak mikir. Pancen itu memang kaifiyah, termasuk thoriqoh. Terus sing serius kados Mbah Sahal ya bagian dari thoriqoh. Sing penting wonten ilmune, ya saya ulang lagi, sing penting wonten apa? Ilmu. Wa annahu wa adhaka wa abka. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al Asqalani, seneng iku ibadah. Kok ghayatul iman iku halawatul iman. Jadi salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Syarat iman harus menemukan manisnya. Manisnya itu nyamannya. Nyaman itu artinya enak. Nah, tentu ekspresi enak itu ya guyon. Ceria. Wong menamuni Islam ku enak, wong mbek merengut, itu kan malaikat gak ngandel iki. Muni Islam iku agama sing top, agama sing membawa kebahagiaan dunia dan akhirat. Tapi wong emen besengut, gremeng. Jare malaikat, jare bahagia kok grem? Gremeng. Mulane kula yakin, Mbah Nafek niku parek Pangeran niku barokah ceri. Zaman sahabat niku mun kathah fitnah. Ketika konflik Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiyah. Itu ada seorang sahabat yang ngendikan gini, saya masih ingat teksnya. يعجبني من القراء كل طليق مضحاك. طليق itu wazannya fa'il, itu kalau dalam ilmu sorof mubalaghah. مضحاك itu wazannya mif'al, juga mubalaghah. Yang paling saya senangi dari orang alim adalah yang ceria. طليق itu dari kata طلاقة الوجه atau طلقة الوجه, itu ceria. مضحاك sing akeh guyune. Karena mereka tahu kabeh orang itu di rumah sudah problemnya banyak. Saya masih ingat wasiat bapak. Gak kowe sampe nak mulang guyon wae. Wong sing ngaji ku wis do kakean utang, ruwet. Jadi jangan tangiskan yang kedua kalinya. Kulo eling. Kok mah wis ruwet, takut istri, ngaji diwedekno neraka. Jadi niku bagian dari sanad. Jangan tangiskan dua kali. Mergo ning omah wis napa? Ruwet. Dados niki penting ya, dados wonten dawuh malih قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Jadi wong kudu seneng. Mulane tiang-tiang toreko ijazah ألا بذكر الله تطمئن القلوب, kudu seneng. Bahkan kalau nate mau riwayat لا شيء أقصم من ظهر إبليس من فرح المؤمن. Tidak ada sesuatu yang paling bisa menghancurkan iblis kayak فرح المؤمن. Senengnya tiang nopo? Go wong nak seneng ku ridho mek qodho qodar. Seneng macam-macam, ono sing seneng karena punya materi, seneng jadi mantu kiai, ono sing seneng untuk duit, macam-macam. Yang penting aja seneng mergo untuk SDSB, paham ya? Kesenangan orang ulama, ulama itu beda cara seneng karena mereka penjaga agamanya Allah. Niku nak entuk jawaban ku seneng. Senajan to ya ora entuk duit. Kula riyen nate janggal mbek qodho qodar. Wong Allah ngersakno elek kok ngukum. Kan cara dohir kan iskal. Iskal lu bingung no. Ya kanggo sing mikir, nek sing ra mikir malah enak, ra tau iskal. Tapi kalau nanti mau stek Ummul Barohin, perdebatan ulama ahli sunnah sama Mu'tazilah. Cara berpikir Mu'tazilah, keburukan itu dilarang Allah, kok terjadi? Ya sudah, itu berarti di luar kehendak Allah. Karena itu kalau itu dikehendaki Allah berarti aneh. Anehnya Allah menghendaki kemudian menghukum. Seakan-akan Mu'tazilah ini menang, menang satu sesi, menang satu poin. Tapi kata ulama ahli sunnah cara ngendikan gini. إذن وقع في ملكه ما لا يريده. Kalau gitu berarti di kerajaannya Allah banyak sesuatu yang terjadi di luar kendalinya. Jadi kira-kira ini bantah ahli sunnah, misalnya Hollywood kan kota maksiat misalnya. Gusti, sepundi Hollywood kono maksiat tok? Sepi aku dia gak berdaya. Kowe seneng di Pangeran ngono iku? Artinya resiko mengatakan setan itu yang mengatur maksiat berarti setan itu dijaya karena maksiat selalu lebih banyak ketimbang toat. Makanya Ja'far Shadiq ketika ditanya qodho qodar ngendikan ini, أتراه أن يعصى كرها. Masa kamu melihat Allah ketika dimaksiati itu secara terpaksa? Jadi secara terpaksa gini, sakjane aku yo kepengen wong kabeh ku apik, tapi aku dhewe ora berkutik. Kan repot kalau Allah begitu. Ya Allah semua yang menghendaki خيره وشره من الله. Tapi kita memahami خيره وشره من الله dengan pemahaman khas ulama itu. Jadi mengatakan شره من الله karena kedikjayaan Allah, bukan karena kita pecundang nak maksiat di isnadno ning Allah Subhanahu wa taala. Saya ulang lagi ya, kita bangga dengan خيره وشره من الله bukan karena menisbatkan keburukan kepada Allah, enggak, tapi karena nisbatkan kedikjayaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga خيره وشره semua dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Karena إن الله على كل شيء قدير. Akhirnya seneng, jadi ahli sunnah aku seneng. Dibully koyo apa seneng. Cuma saya repot, ahli sunnah mbek Mas Nadib tambah ahli sunnah aswaja. Jadi saya kira apa? An-Nahdiyah ditambah. Enggak tahu atau Islam Nusantara kata Mas Nadib. Tapi sekarang itu penting, tambahan An-Nahdiyah itu penting. Kenapa demikian begini? Di bahasa dunia itu ada hanya dua bahasa, Sunni dan Syi'i, Syiah lah. Sehingga perangnya Yaman ya disebut perang Syiah, Houthi, sama Sunni itu dengan makna siapa? Arab Saudi, yaitu Wahabi. Padahal cara ahli sunnah Wahabi itu beda dengan ahli sunnahnya NU atau, saya ulang lagi ya, dari dalam bahasa dunia itu kan hanya ada dua kelompok besar, yaitu Syiah dan Sunni. Dalam bahasa dunia itu Wahabi, HTI, Muhammadiyah termasuk apa? Sunni. Bahasa dunia, bahasa jurnalistik. Nah, Mas Nadiem itu gak ingin dikembari mereka, makanya menambahkan Azwaja An-Nahdiyah. هل زيادة هذا بدعة أم لا, tidak tahu saya. Tambahan ini bid'ah apa enggak? Bid'ah enggak tahu. Tapi tambahan ini menjadi penting karena begini ya. Saya kemarin diundang di Lirboyo, cocokan sama Gus Kafabi. Dawuhe beliau begini. "Gus, jebule NU saake. Diserang sana, diserang sini. Kalau saat ini saake, Gus, sampai Pak Said, mbek jenengan." Dia matur nuwun, Gus, disakeni ya. Karena NU ini dikritik si A karena إكرام الصحابة. NU kan khasnya إكرام الصحابة. Si A mesti tidak cocok. Tapi dikritik Wahabi karena NU nganakno haul, nganakno wasilah, nganakno ziarah kubur. Jadi NU itu digencet si A, ya digencet Wahabi. Nah, berhubung sunninya NU itu beda karena kita wasilah, kita haul, maka terus sama NU resmi kayak Mas Nadiem. Saya ini NU kultural. Karena saya diangkat itu ya tidak tahu, hanya tahu-tahu dapat SK. Itu ditambahi ahli sunnah wal jamaah no An-Nahdiyah. An-Nahdiyah ini sebagai penegasan tadi. Ya ahli sunnah, إكرام الصحابة, tapi ya percaya wasilah, percaya ziarah nopo kubur. Bon, kula terus ngaji ini. Terus kula suwun, فرح المؤمن kita pertahankan. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Ya seneng carane macam-macam. Misalnya jenengan seneng Indonesia. Ya negara dikorupsi mulai zaman dhisik nganti saiki kok tetep sugih, wak saking apike negara, saking sugih-sugih negara. Negara dinti ku ora usah dikorupsi wis bangkrut. Indonesia itu dikorupsi yene ya ono tetep sugih. Hebat buatan Indonesia. Oh, niki mboten kok dukung korupsi, mboten. Nyifati kekayaan Indonesia. Pokoknya yang penting akibatnya iku seneng. Wes nyifatine keliru-keliru lah, pokoknya akibatnya iku seneng. Niku ajarannya Abul Hasan Asy-Syadzili. Tadi kabeh sampai Abul Hasan Asy-Syadzili ini munajate mbek Pangeran, ada seorang wali berdoa di multazam, "Ya Allah, berikan saya rizki tidak maksiat lagi pada Engkau." Padahal multazam itu tempat sing mustajab. Terus jawab Pangeran, "Nak wong ra maksiat terus sifat Ghafur ku tak gopo ya?" Maksudnya kan terus ora ono gunane. Ghafur iku ora ono gunane, Ghafur iku perkarane zat sing akeh nyepurane. Jebule wonge bener kabeh. Akhirnya wali iku, "Nggih pun, Gusti, mboten sios." Ya, terus nggih monggo mawon, Mas. Pokoke penting niki ngenang Mbah Nafek. Mbah Nafek seneng guyon, niki sampean tak wari cara jadi wali lewat jalur napa? Guyon. Lho, wong teke riwayat itu إن من خيار أمتي. Sampeyan ora usah takok hadis itu dhaif ta hasan ta baru. Sampeyan kaya Albani berarti. Yang jelas hadis itu wonten tentang Ihya, kalaupun dhaif itu يتأيد بالعمل. Ngendikane ahli hadis, hadis dhaif itu عمل به asal يتأيد بالعمل, terkuatkan karena menjadi perilaku ahwalnya ahli sunnah napa? Wal jamaah. إن من خيار أمتي قوما يضحكون جهرا من سعة رحمة الله. Di antara umat-umatku yang jadi pilihan, iku nak guyu banter-banter. من سعة رحمة الله. Lu didolani kanca nak ketok guyu kan ya seneng sing didolani. Jajal sampean ketok melas, ini sing didolani mikir nyangoni, paham nggih? Atus kula nak ngaji ku ya guyon terus. Jajal misalnya kula ngenes, iku kurang salam templek tapi. Wis pokoke repot kabeh, kena wong ketok ngenes iku repot kabeh. Artinya nak sampean seneng niate ngene iku ya jenenge ibadah ngoten. Nggih napa, إن من خيار أمتي napa قوما يضحكون جهرا من سعة رحمة الله. Tapi mungkin nak dalu-dalu dhewean ويبكون سرا من خوف, tetep dalu-dalu nggih nangis. Piye-piye amale sampean ora cukup, nggo mlebu swarga ora cukup. Sing cukup namung fadhole Allah Subhanahu wa taala. Nah, cara seneng sing permanen itu apa? Ya tentu بالعلم, dengan ilmu. Kulo ini termasuk pengagum kitab. Ibnu Hajar al Asqalani. Ibnu Hajar al Asqalani itu kalau nyifati Nabi itu, Nabi bukan sekedar punya الجمال الوجهي, wajahnya ganteng enggak, tapi Nabi memimpin kita ke الجمال العقلي, kegantengan cara berpikir, keelokan cara berpikir. Misalnya begini, betapa tersiksanya kita kalau kita disuruh menuhankan Lata dan Uzza. Itu kan batu yang dipahat, bisa patah, tidak bisa apa-apa. Kayak apa tersiksanya kita yang berakal menuhankan batu. Begitu juga betapa tersiksanya kita kalau menuhankan Fir'aun. Wong dia manusia, punya mbah, punya kakek. Makanya kata Nabi Musa, "Musa, Tuhan kamu siapa?" "Tuhannya langit dan bumi." Fir'aun masih bisa ngeles, "Yang nuhani bumi saya." Tapi ketika Nabi Musa ngendikan, "ربكم ورب آبائكم الأولين," yang nuhani nenek moyang kamu. Itu pengawal Fir'aun langsung sadar, ini kok ada Tuhan balita. Karena kalau Fir'aun Tuhan, berarti mbah-mbahnya tambah Tuhan. Makanya justru Fir'aun tertohok dengan kalimat "ربكم ورب آبائكم الأولين". Fir'aun kan duwe bapak, duwe mbah. Nah, kalau Fir'aun Tuhan, berarti mbahnya tambah Tuhan. KO Fir'aun. Lah, itu jenenge الجمال العقلي. Orang itu nyaman meniadakan Tuhannya Fir'aun sama. Nabi Isa lahir di mana coba? Bumi. Berarti Tuhan sama yang dituhani dulu mana? Dulu bumi. Berarti kan nggak mungkin dia Tuhan, wong lahirnya dulu. Itu jenenge الجمال العقلي, apa? الجمال العقلي. Beda dengan Islam, yang jadi Tuhan itu siapa? القديم، الأول, zat yang sebelum alam raya ini. Kan nyaman, kan pantasnya Tuhan tuh begitu. Masa Tuhan kalah dulu sama yang di Tuhan? Nah, itu jenis الجمال العقلي. Orang menjadi nyaman. Akhirnya nak nyaman, kakak tiang sinau iku guyu-guyu dewe. Sing penting ra diinceng wong darani stres, paham nggih? Karena setiap sinau kenapa guyu-guyu dewe? Karena dia menemukan الجمال العقلي atau الالتذاذ العقلي. Kenyamanan berpikir. Kan terus kita nyaman. Iya ya, pantasnya Pangeran niku الأول. Pantasnya Pangeran niku القديم. Terus disifati lagi الباقي atau بقاء. Pantasnya Pangeran nggak terkalahkan, maka dia abadi. Kan yo ora keren Pangeran kok berdurasi, kok menteri wae, kok presiden. Jadi pantasnya Pangeran yo بقاء. Karena zat yang dijaya, maka dia harus selamanya lah. Terus yang namanya yang paling hebat harus مخالفة للحوادث, harus tidak ada kembarannya. Kerennya apa punya Tuhan kemudian tersaingi? Saya. Itu namanya الجمال العقلي. Itu juga menjadi حلاوة الإيمان. Niki masih sesuai kaidah. Saya itu jarang miyos kecuali kalah sepuh. Jadi yang ingin ngundang saya harus pernah sepuh. Baik itu nyata maupun ngaku-ngaku nih. Terus kalau Mas Nadif itu nyata, karena Mas Nadif niku nak saking nasabe piyambak niku bin Mujib, terus gada Ibu Azizah binti Asnawi Raden. Tapi sakjane sepuh kula, kula turunane Mbak Asnawi sepuh. Tapi ingin pernah ngalah nih, pun ngalah nih. Ah, ngeten, terus kula sangat pengenang kalian Mbah Nafek. 3 tahun sebelum wafat saya sering ditimbali, diminta ngisi tentang Mathali'ul Falah. Saya masih ingat betul ketika niku kulo menolak karena ya karena unsur sopan. Sudah ada Mas Nadif, sudah ada guru-guru yang lain. Beliau ngendikan begini, "Hak, kowe iku ora dulure Kak Sahal tok, ya dulurku." Saya masih ingat kalimat. Karena memang setahu saya buyut saya kandung namanya Sofia. Sofia itu mbaknya Mbah Badiah. Mbah Badiah itu ibunya Ki Sahal Mahfud. Sehingga setahu saya ya saya di sini itu karena keluarga Mbah Sahal dari Nyai Badiah. Akhirnya Mbah Nafek menunjukkan silsilah saya karena Mbah Sofia punya ibu namanya Hafsoh. Hafsoh punya abah namanya Maksum. Maksum bin Soleh bin Asnawi Sepuh. Asnawi Sepuh punya ibu namanya Mbah Jiro, Mbah Godek, terus binti napa? Mutamakin. Artinya kayak kulo kalian Mbah Nafek ini sami-sami dzurriyyah sinten? Mbah Mutamakin. Akhirnya kulo purun mucal teng Matholi', tapi disiasati kersane boten sering, pokoke setahun pisan ping kalih, kadang ngisi teng akhir sana ning pun kompromi. Di Mbah Sahal saya ngajar usul fikih di Ma'had Aly karena nggih akan Lek Rozin, akan utamanipun Bu Nyai Nafis. Ya, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.